Ayo cah bagus.
alon-alon di woi oh hey yo yo iya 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 oh eh ojo lali sesuk tangesuk upacara bendera hari Senin. Sekop. Kuda Trinasari lho iki. Woi. So. Woi. Oh, oh, iya iya iya. Is. Alon-alon wonten kelakon. Ora usah golek SPP sementing oleh beras. Oh, MBG. Woi. So. Yuk. So. Jos. Yuk. So. Yuk. Hoi. Iya. Ae. Iya. Ae. So. Yuk. So. Jos.
kayata aku kagemplung tatang mundur melupi ing alun. Yuk campur sari jaranan campur sari jaranan campur sari kudo trilestari gimana popo suraji ayo aus yuk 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 loh dulur-dulur kesange landak tope Tegare tunggu Tegare Aga Kang Bedek Aga bersama pacarnya moga-moga dadi rapi tenan Dik wis aja nunggu janji tok terima kasih gajinya terima kasih yo